sebaliknya. Bagi orang-orang yang kaya, wong sugih sapine 12 pasang, omahe gede Tegalombo. Asing dilo iki berarti sugih iki. Iki kata ada sindul tak jotos lho. Mampukah engkau wahai yang kaya mengendalikan hawa nafsunya? Iki rungono iki temenan iki. Rungono. Apa dikata wong sugih kok ditanyakan mampukah engkau wahai yang kaya mengendalikan hawa nafsumu? Biasa wong ngesai duwe akeh iki tergantung marang atine sing ngesai. Nek apan sing ngesai duwe akeh ki mu imane kandel kanggo masjid nyoh, kanggo musola nyoh, kanggo TPA nyoh, kanggo pengajian. Lho ngene iki bondo, Gus. Rek bondo rek iki rek. Bondo iki kanggo pengajian nyoh. Iki lamun to sing ngesai duit akeh wonge kelakuane apik ahli ngibadah nang Gusti. Kowe karek muni wah naraske mbayar kok gelane abote to. Ngibadah nang Gusti. Wis ra melok ngekei duit ndok kerdos karek muni bondo wah nek abote ngono kuwi. Tapi wong sing ngesai duit akeh imane tipis. Kanggo musola ora crot tapi crit, kanggo tempat ngaji crit, sejambe mau crot, kanggo masjid crit, kanggo pengajian kabeh wani 10.000 ngono ku 2.000 dhewe padahal sugih lho crit. Ning kanggo maksiat, kanggo elek-elekan, kanggo mendem-mendeman crot. Ku mau sampai mendem anyang-anyangan jika rupamu dong. Duit akeh ning pancen ora iso mekek gawa nafsu, kadang-kadang ora muleh-muleh 7 dina kok gandul. Iki rungokne iki. Lah ya awakmu ngono ku. Ayo sing muni nggih barang niku tunggale. Nah sing kono Pak Yai kok ngerti gandul barang, ngerti to Kiai saiki gak ngerti gandul piye ta? Kiai saiki ku ngerti gandul ya ora gandul, nek Kiai biyen ora gandul mergo Kiai biyen wis mati gandul durung ana. Mulane wong-wong sugih, mampukah kau mengendalikan hawa nafsumu donya brono nek Allah Ta'ala dititipkan kepadamu? Berimankah dia di dalam kelebihan? Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali. Ya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Ada derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Ada derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah bagi orang tak berharta. Dari itu bertakwalah
kasih. Hadirin, lah ya wong aku ndelok jam-jamku dhewe kowe kok gupoh lapo. Jam lek kutu-kutuku dhewe tak delok-delok dhewe. Awakmu kok umek. Aku iku mung ndelok lho, urung kok wis ati sak jam setengah nggih. Terusaken mboten? Kowe karek muni terus jariku ora ngono terus gak terus apa jari panitiae. Kula niki karek ndelok berkate ngoten mawon. Apan berkate gede ya tak terusno dawa nek wong kowe berkate cilik ngono ya dilungkas mari. Lho, wong urip kok teko berkat to nggih napa mboten? Iki ringekno panitia-panitia iku. Aku winginane Gus muludan teko Semarang, mari ngaji ana panitia loro gotong kerdus gede-gede diberekno nduk mobilku. Brek, aku iki crita nggih, perungokno nggih. Panitia tak takoni, "Heh, panitia, dalem Pak Yai. Kerdus gede loro-loro kok berekno nduk mobilku iku apa iku?" Niku berkat iki. Lah berkat kanggo sapa? Kangge jenengan iki. Nah kok gede-gede temen. Nggih iki mergo sampean ngajine enten nyanyane. Niku teng Semarang lek sampean tak kandhani. Iku nek Semarang nggih. Nambah iki engko nggih. Guyon Pak Gus. Guyon. Panitia guyon nggih. Pak nggih guyon Pak guyon. Loh, tapi ki temenan. Terusaken nggih. Di dalam tembang swara kula wau dikit ada kalimat sing nyelip. Allah tidak memandang kekayaanmu. Allah orang delok sugihmu. Allah orang delok omahmu gede. Allah orang delok kegagahanmu. Walaupun kamu gagah beringosmu sekepel cilik, walaupun kue gagah tapi ontran di tengah masyarakat, kue gagah kakean pola, kue gagah gawe tenari masyarakat, kue gagah gawe kesroning masyarakat, luwe apik wong pincang tapi ahli ibadah. Alhamdulillah. Iki sing ngrungokno apa ora sing guri-guri kok? Wong-wong guri sing ngrungokno apa ora iki? Mergo Allah tidak menilai segala sesuatu kula sampean, yang dinilai adalah takwanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya wong sing paling mulya di sisi Allah hanya takwane. Sugih ora sembahyang, luwih apik wong sing dempor dhuwur mbayang tapi dianya ahli sembahyang daripada wong sing sugih gawe untran-untran di tengah masyarakat. Allah tidak melihat kepinteranmu. Wong Islam disuruh pinter, tapi dengan kepinteranmu imbangilah dengan iman dan takwa nang ngersani Gusti. Pinter ora iman, iso minteri wong, iso mbujuki wong, iso mblantik wong, iso nggoroi wong. Iki jenenge pinter nanging kebling. Aja domeh pinter banjur dong minter. Aja domeh pinter banjur dong minter. Pinter ning ora bener akhire dadi pinter ning ora bener akhire
banjur kakean ojo dumeh gagah banjur kakean pola gagah orang ibadah uripe bakal susah gagah orang ibadah uripe bakal susah sholli ojo dumeh ayu banjur degem ayu ojo dumeh ayu banjur degem ayu elingo tuwekmu nek wis gempong perot ora elingo tuwekmu nek wis gempong perot ora sholli sholawat sing sebelah kene kok rapat oleh pasaran jajal sampean meneng mawon aku tak sholawatan karo sing sebelah ngriki minangka kanggo tembulan kate tajak sholawat ora gelem langsung takon mulih ngoten menawi Begakas niki nggih Begakas sebelah kene kita tajak sholawat ora gelem langsung takon mulih mawon jenengan mendel mawon bareng karo Pak Yai bareng 1 2 3 sholli wa sallim qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada bimang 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 ngono ku kasetin tek nggih hadirin rahimakumullah terusaken mboten aku yakin sampean iki wis padha pegel mergo delokane lungguh sampean kaya-kaya wis ora pancer ana sing miring ngiwolan ana sing miring nengen bokongmu panas dengkulmu linu sikilmu gringgingen gegermu cenut-cenut nggih napa mboten mumpung iki pengajian diterusno napa mboten sampean cek ora keganggu penyakit linu cek ora keganggu penyakit gringging sampean utawa ngantuk sampean iki tak tambani tak suwuk bareng-bareng jarak 4 menit insyaallah pinaringan waras purun apa mboten temen purun lamun toh loromu iki mau gringgingmu kepengin waras kowe kudu nurut karo resep niku tata cara
Kowe tuku obat nang dokter, tombo nanggone dokter dikei resep, kowe kudu tuku obat iki supaya cek waras, dadane awakmu nyelonong. Dikongkon tuku obat mah dadane pok tukano oskadon. Jelas penyakitmu ora waras mergo ora nurut karo resepe, Dok. Iya ngono lamun sampean gringgingmu kepingin waras nek pancen sampean nurut karo resep niki sing tak aturake, insyaallah waras. Purun nurut resep kula? Mula sangka niku monggo kula sampean tabarukan nang ngersanipun Rasulullah kalian maca selawat. Seluruhnya Bapak Ibu sekalian sing ora kerepotan, sing ora gendong anak, saya haturkan hadirin untuk berdiri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena ngadeg tapi dasi anaknya aja didegi. Bongko anakmu kok. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika ya Nabi. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal hafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini. اللهم صل على محمد. Hadirin dimohon duduk kembali.
Hadirin, bagaimana geringgingnya sudah sembuh? Mbah, wis waras, Mbah. Sapa muni durung mau? Kabeh wis muni waras kok muni durung, ayo ngadeken dhewe cong kowe cong. Apan kok ora disin? Bisa dilanjut? Oke. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Menungso tambah suwe tambah tuwa tambah suwe tambah nang marparek matine. Kabeh mati ye. Tak dongakno wong sakmene iki kabeh besok matine husnul khotimah. Amin. Mergo mati kono rena loro. Nek gak mati husnul khotimah ya suul khotimah. Ning wong Jawa no ngarani gak mati apik ya mati elek. Nek mati apik nok kuburane bakal oleh nikmat kubur, nok besok no akhirate mlebu swarga. Nek mati elek nok nggone kubur wis diploro dening malaikat, dipentungi, digepuki, diidek-idek karo malaikat, ndok akhirate tambah nemen dilebokno nang paling isor dasari neraka dadi intipe lan empan-empane geni neraka. Lah saiki sampean milih kepengin mati elek apa mati apik? Lamun kowe kabeh kepengin mati apik, mati apik niku iso didelok saka alamat polah tingkahe nang donya. Nek pancen wong iku mau ahli sapa masjid, ahli sembahyang, ahli seneng bocah ngaji, ahli seneng kiai, sapa langgar, insyaallah matine alamate iku lho Pak, mati sing apik, mati husnul khotimah. Tapi wong ning apan wis sampe masjid ora tau sapa nang langgar gawe jegigar, ambek ngaji ora gedugo, ambek kiai ora noleh, kiai kadang-kadang tambah dicemooh, kiai tambah kadang-kadang difitnah, ngulang ngaji tambah kadang-kadang lu ana derek. Ya Allah, wong daerah kono ngulang ngaji niku lho, anake wis diulang lah wis ngono ku ora tau mbayari, ngono ku isih dirasani. Wong kene ana ngono ku. Nah yo akeh nggih wong kene ku akeh nggih, tak kandhani kowe nggih. Padahal wong tuwa wajib minterno anak. Wong tuwa wajib ngertekno anak babakan ngaji ngilmu agama. Aja nganti anak-anakmu kabeh ora iso maca Al-Qur'an, cilaka ra ilok kowe besok ning apan anakmu ora iso maca Qur'an. Lah aku ora ngesot to iki. Masih ngesot bareng ya iya. Apa sebabnya? Mergo anak iku besok juga iso ngangkat derajate wong tuwa, ana anak iku sing iso mblesekno raine wong tuwa. Ana wong tuwa iku munggah derajate mergo anak, ana wong tuwa iku mau nganti ora wani metu kok jabane gedhe ya mergo anak. Nggih napa mboten? Lah iki aku takon, anakmu munggah nang pentas ngeten iki mau mbok-mbokne kira-kira ati sampean seneng napa senep? Ya Allah, kula wau nggih haru bocah wedok-wedok, bocah lanang-lanang ngaji teng mriki mboten gendaan niki wau. Ngaji bareng-bareng. Ya Allah, wong nang daerah sepine ngene kok ana bocah-bocah ngaji kaya ngono modele. Pikir kula niku wau harus derek. Apa meneh wong tuane, lamun wong tuane waras ya tambah pikir 2 kali lipat cah. Iki ana sing ngulang cah. Lah sing ngulang iki wong cah. Nah nekat butono mangan cah, butono ngombe cah, butono klambi cah. Terus klambi iku lho sing ngulang iki anakku iku mau sapa sing ngekeki? Wong waktune bedina digawe ngulang anakku. Iki rungokno. Dikandani kok iso guyang-guyu. Mergo kadang-kadang ana anake wis diulang nang ngono ku gurune dirasani.
wani wae ngrasakno ngekeki dhuwit ngrasakno ngekeki beras saulan 5 bathok utawa 5 kilo nang gurune kadang-kadang saulan anake ditarik 5.000 niku mawon lho langsung awake panas mulang saulang sampean ditarik 5.000 lho ngono kuwi sondase langsung nukono kadon klenger padahal sampean ning buruh matun buruh dangir sedina pirang ewu wong kene nduk kowe meneng kowe lanang pirang nduk sedina nduk 12.500 sedina sinduk sing kula hormati ringekno iki kuwe sedina 12.500 terus Pak Kiai utawa Pak Ustad mulang anakmu saulan kuwe dikon kecolok dhuwit 5.000 kowe kok sampai wetengmu melembung ususmu mbededek kowe iki wong ta ora iki lha iki gak dikerasine mari tuman rek niki rek di moden barang iki gak dikerasine mari tuman den di modine tapi amit sewu ulama desa kene utawa moden kene napan pidato aja ngotot aja keras kaya kula mergone ana moden desa kathik pidatone keras kaya kula mbok 3 wulan ora ngrejak kondangan wong ana sing tanda tanya payah nek sampean kok kodote kakune kaya ngono aku kodot aku kaku rapopo aku wong monco kok iki aku mari muni aku muleh kok paling penting dari Kanjeng Nabi kulil hak walau kana murron katakanlah walaupun toh iku mau pahit sekalipun betul mulane dulur ustad iki ora malaikat benak malaikat tak ora mangan ora sandangan ora bojo amit jabu kaya Pak Agus ngeniku wong ya butuhno mangan ya butuhno tuku renso ya butuhno tuku sarung waktune pok sita kanggo ndedepi jagongi ngulang anakmu nah ning apan awakmu ora peduli nang gone ustate bongko ustate sapa sing ngulang dolondongamu iki nek gak didolondong-dolondongne marai tuman gini iki jare sing kono iki pidato to ngomong wong iki ya wis mbaca karepmu cung iki nek gak dikerasi ngene marai tuman kok diterusake mboten iki kowe kok tak sengeni kok guyu-guyu aku iki nyengeni temen wong disengeni kok tambah guyu iki piye bejo kemayangan tumraping wong-wong tuwa sing padha ngertekno anak-anake dikenalno karo kiyaine babagan ilmu agama anakmu iso adan, anakmu iso ngaji bangga gini apa betul? Allahu Akbar ya Allah anakku iso adan ana sing iso qiraah bismillahirrahmanirrahim kaya apal mono sing iso ngaji qiraah wong tuwa rasane seneng utawa ndok sekolahan diumumno karo Pak Guru si A ben niki titik-titik ranking 1 kira-kira ati sampean seneng napa senep ranking ya jelas seneng bareng liya dina ana pengumuman ana kabar selenting lho anakmu dadane dicekel gonang bali desa muga gendak wong kira-kira kowe wani kok jabane gedhek ora nduk kowe nduk wani napa mboten masih gak ngono dadane lho anakmu dicekel wong akeh lha apa mergo nyolong pitik digepuki wong saiki nduk bali desa kira-kira awakmu piye meketek napa mboten jelas meketek dadi anak iku ana sing iso ngangkat derajate wong tuwa ya ana sing ngeblesno wong tuwa betul
Mula mumpung kula sampeyan iso ana kesempatan urip ana ing alam donya, aja nganti anak kula panjenengan dadi wong sing bodho, nganti anak kula panjenengan ora iso ngaji Al-Qur'an, nganti anak kula panjenengan ora kenal karo babagan ilmu agama. Besok alamat iso toh mati dalam keadaan suul khotimah. Muga-muga sampeyan sing teko iki tak ndonga mati husnul khotimah kabeh, amin ya rabbal alamin. Suatu saat pastikan datang, saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa akan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Yuk bersama yuk. Dan perbuatan, ada yang bagai rambut dicabut dari tepung, ini mati bagi yang tak kuat. Namun bagi orang yang bajingan, matinya merupakan derita. Matinya bagai sutra dicabut dari duri, ini azab Tuhan yang nyata. Suatu saat pasti akan datang, saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Bagaimana? Terus ang petinggi menang wae ora muni terus. Lah jari sing tuwek-tuwek mbak-mbak sing motone kok ciute ngono ta. Iku asli kawit cilik apa pancen? Mbah-mbah. Pak kok lagune kok lagu ndangdut tayaku ora ngerti. Jadi yuyem kariem barang niku ora ngerti. Karepe sing tuwa
tua-tua jaluk lagu kuno iki. Napa lagu kuno dituruti pindah niki? Yuni barang iki. Menungso bakal mati, bakal den bungkus lawon kang putih. Dulurmu teko padha ngedusi tangga teparo lan sana famili. Kula kidungan ngeten iki jenengan paham napa mboten? Ngertos napa mboten? Nek apa ngerti ngene iki ana senggane ngeten. Murah. Wong mati dulur bakal musna lan tumpakane nganggo kereta. Keretane dulur kereta Jawa rodane papat rupa manungsa murah. Ana kuburan gak no lawangi turu ijen gak no rewangi. Terus akan beden ditutupi dulur nganggo anjang-anjang lan dilurupi disirami kembang mur segar. Wong mati bakal dilandrat balung dagingmu pating pencelat. Mula kowe dulur tak kandhani ya, tak kandhani nggih. Mula kowe kabeh dulur sing sregep salat supaya besok ora kualat murah. Nah, musikku langsung bunyi. Nah, ngeten iki berarti langsung njaluk joli dangdut iki. Nah, diterusaken mboten iki. Mergo musiknya wis kadung muni. Iki alamatnya njaluk joli dangdut. Nah. Mugi-mugi pengajian tangun iki bener-bener saged manfaati. Mugi-mugi saged nglakoni sedaya perintahe Gusti. Salat cagake agama sing durung salat nang lakonono. Ngringan apa lagi? Maksiat penyakit agama sing seneng maksiat nang lerenono. Salatullah salamullah ala toha. Salamullah ala yasin habibillah. Mula salat udah dilakoni. Temen lo ayo dilakoni lo. Nggih. Ayo dilakoni. Duhur asar ojo nganti lali, maghrib isya ojo ketinggalan,
Salatmu subuh aja kerinan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi petani kadang-kadang lho kok salat lali. Apa maneh wayahe tandur nang salate dadak diundur-undur. Salatullah repote sing garap sawah salate lho sak wayah-wayah. Apa maneh gabahe panen dadak salate nganti kelalen. Salatullah ala yasin. Repote sing dadi sopir salate gak patek kepikir. Apa maneh rebutan penumpang salate digawe gampang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote sing dadi ustad saben dina mikirno umat. Lah repoto wong jengen ustad blas salate ora tau tel. Salatullah toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote sing dadi pejabat saben dina mikirno rakyat. Nang pejabat dadak korupsi. Sing ati-ati salat painten meresi santen-santen sangka kla. Cekap semanten atur kula menawi lepat kula nyuwun ngapura. Cekongkrong para kemat gegerku bengkong watuku kumat. Ngombe-ngombe ngeten iki pegel. Aku ngombe pantes. Ibarat mobil mlaku, aku iki mbutono bensin. Lah kowe mobil bobrok 3 wulan ora ngombe ora apa-apa nduk kowe. Alhamdulillah bengi niki wong gampeng ngadakake acara campur mari nggih. Wong kowe iki ora kaya sore mau ora kebeneran terus kok. Wong ini kok diarani campur sari nggih. Iki jenenge campur ngaji. Ana solawati, ana ndangdute, ana kidungane,
ono jula julindang dute lengkap deh bersama nada dan dakwah. Tepuk tangan. Kurang apa? Wong iki upama bengi acara ngeten iki ora tak gawe model ngene. Wong kula ngadeg niki wis meh 2 jam setengah. Meh 2 jam setengah. Tak gawe upama ora tak gawe model ngene. Sampai niki wis minggat mau-mau. Lho nggih napa mboten? Tak iringi seni, tak iringi musik ben sampean iki kerasan. Ora beda karo para wali-wali songo biyen. Iki ringekno iki temen iki. Para wali songo, sapa wali songo iki? Ya sing nyebarno Islam ana ing tanah Nusantara Jawa. Kelawan kidungan-kidungan kang sarwa indah, kelawan tetembangan lantunan kang sarwa becik. Nalika ing jaman semono yaiku sing diarani jaman kala bendu, kumpule para wali songo anggenipun nyebarake Islam ana ing tanah Nusantara Jawa. Lho dadi ndalang iki. Panitia iki diterusno apa iki? Iki hati-hati lho, iki kiai larang lho. Para wali songo anggenipun kakempalan wonten ing Masjid Demak Bintoro nalika semanten dipun pendhegani dening panjenenganipun Gusti Kanjeng Sunan Kalijaga. Beng nalika semono panjenenganipun Gusti Kanjeng Sunan Kalijaga paring dawuh dhateng para punggawa-punggawanipun. Iladalah sinten sejatosipun punggawa-punggawanipun saha cantrik-cantrikipun nalika semanten. Iki kuning dilongkas jam 2. Kurang saitik jam 12. Tambah dalu tambah rame mergo dilongkas metune gara-gara anggenipun panjenenganipun Gusti Kanjeng Sunan Kalijaga paring dawuh dhateng punggawa-punggawanipun dipun kenalaken dhateng ingkang akarya jagat ya Allah naminipun ingkang nitahaken sedaya alam. Lho muni menu ku angel lho rek cari. Ora ngeruwang rek ngene iki. Wong dikandani katmo kok guyu cari iki. Ora ana pangeran kang wajib sinembah kejaba Gusti Allah ingkang maha suci. Wonten setunggalipun punggawa ingkang tanglet dumateng panjenenganipun Gusti Kanjeng Sunan Kalijaga amargi badhe mbuktekaken sejatosipun Gusti Kanjeng Sunan Kalijaga. Sejatosipun pangeran menika manggen wonten ing pundi? Dipun jawab kelawan panjakipun ing iki ngrungokno ta ora iki? Ayo anteng-antengan sing anteng mulai dhisik. Nah, ana punggawa siji kang pitakon marang Kanjeng Sunan Kalijaga, Gusti Kanjeng Sunan Kalijaga sejatosipun pangeran iku manggen wonten ing pundi? Kanjeng Sunan ora paring dawuh. Mengsem kemawon panjakipun
kelawan nabuh gamelanipun nggih nami gambang dipun tabuh kelawan uni ning coba tiroke musiku ning blek jublek rungono blek kene aku ngomong awakmu ngomong dhewe iki nek gak di tongi kepel ngene mari tuman lho sing kene iki ana wong teko maneh Gusti Kanjeng Sunan pangeran niku manggenipun wonten ing pundi guyu Kanjeng Sunan panjake jawab num ae tiroke maneh ana takon nang ndi sejatine pangeran niku dijawab num sing kono takon wong gawedhe dhuwur hinuk-hinuk ora ucul he pangeran iku ndok ndi Kanjeng Sunan dijawab gung piroke ya Allah bareng wis model kaya ngene ora dijawab kelawan lisan kang fasik mungguh cara saiki sindene metu ngerti sinden to yuk alah tok orang ngerti apa nono tontonan disi kok sinden metu ngartekake kelawan napa sing ditabuh dening panjak yo kleningan gambang kala wau diartekke ning ora ning kene nong ora nong kono nong ora nong kono gak ning kene gak nong kono gak nong kono Gusti Allah iku Maha Agung kelawan kidungan geleningan kalian gambang kala wau mugi-mugi dados turu ta melek kowe iki pun aku panjarno dhewe kowe turu mugi-mugi dados pituduhing manah kula panjenengan sejatosipun pangeran menika sinten akhire dipun wong-wong dikenalke kelawan arkanul islami khamsatun kaping 1 maca syahadat kaping 2 sira kudu salat kaping 3 ayo awe zakat kaping 4 Kang Mas ngombe-ngombe mau jok nomor pira mau pira nduk kaping 4 sira kudu poso kaping 5 lunga haji yen kuasa oh ya ampun kaji alhamdulillah kowe ora dijak alhamdulillah
kelawan kleningipun kala wau gandrungan rukun Islam kaping 5 cacahe dengan ada dasar atawin ada dasar hongglo patet 8 mudhun 6 apa patet 8 mudhun kowe kurang badhe meneng Jong ini gak wong tuwa ora ngerti karepe ini jari yujem to nggih Pak Yai nggih terusaken ngono ku kok melok urun akeh ya seneng aku 16 ora melok urun kok bareng wis mari rukun Islam diterangke diterusno rukun iman langgitmu cari iso nih sampai bongkor orang iso cari ini ki apa meneh petinggi orang melok muni orang melok apa-apa nang ngombe bae ket mau tawas Islam 5 cacahe rukun iman 6 cacahe digawe tetembangan uang kerasan mergo sing nyampe ora kodot jajal sing ngaji iki kodot kowe setengah jam minggat pisan lho nggih napa mboten muga-muga tak dongano mati husnul khotimah kabeh amin sing durung sembahyang tak dongano dadi ahli salat amin sing wis ahli salat tak dongano muga-muga ahli jamaah amin sing wis ahli jamaah muga-muga iso mati husnul khotimah amin syukur-syukur sampean ngeten iki nek waktu bengi sampean tangi salat tahajud ngeten nggih nanti salat tahajud alhamdulillah kanggo lanang sampean nanti salat tahajud alhamdulillah waktu bengi wong-wong padha turu sampean tangi wudu salat tapi aku yakin Kang Gus niki delokane nek bengi ahli tangi aku yakin sampai nih bengi mesti tangi tapi tangimu insya Allah begitu tangi terus jika suket makani sapi utawa makani wedhus nggih napa mboten mari makani sapi makani wedhus ora langsung wudu tapi terus turu maneh betul kadang-kadang nguyoh mari nguyoh ora sekecewok lanang-lanang rumono nguyoh iku nek wong Islam ya wajib cewek lah wong kowe ora kok mat nguyoh cewek terus wudu salah wong kadang-kadang amit sewu nguyoh mari nguyoh terus diusap-usapno tembok ngono ka awakmu ngono ku ketone putih-putih napa nguyoh diusapno tembok ilakane ngoyo to ngono lha iku ana mendorote lagi sampean iya ning omahe tembok lan ning apa omahe gedhek pring nah diusap-usap no gedek pring apan telusupen dadi apa cung kowe lha iki temen nggih petinggi rungokno nggih iki nggih ya Allah nguyoh ya cewek lah nguyoh diusap no gedek pring telusupen blai akhirnya dadi infeksi dadi titanus bongko iku engko nah lumayan ning apan telusupen jong nah ning apan upamana kala jengkinge nemplek dadi apa ngono iki nek gak domeng mari tuman ngene iki sing dikarepno tangi ku mau wudu terus salat tahajud mari salat tahajud
terus nyuwun nang ngersane Gusti Allah. Ya Allah, dosa kula kathah ya Allah, sampean sepuro ya Allah. Dosane ibu kula lan bapak kula ugi sampean sepuro ya Allah. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan anak-anak kula panjenengan dadosaken bocah ingkang soleh lan solihah ya Allah. Sampean dadekno bocah sing nurut ya Allah. Sampean dadekno bocah ingkang nyenengaken dhateng ati kula ya Allah. Sampean nek bengi pun ati ngoten Bu. Nggih. Alhamdulillah. Lah sing muni ora muni belas iki mau berarti ora tak. Nah ora gelem ndongakno anake gak bener ning apa anake gedhe awakmu kudu disembelih kae. Wong ora tau padha ndongakno ya Allah anak kula panjenengan dadosaken bocah ingkang saleh ora tau. Ayo usaha. Kowe kepengin anakmu dadi wong apik ta ora, Nduk? Kepengin apa mboten? Usaha mari salat di-Fatihai bengi didongakno. Nyuwun nang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Lan setengah saking wengi fatahajjat mongko kowe kabeh lanang-lanang padha tahajud to. Tangi aja mekungkung wae. Bayang tahajud mekungkung wae. Jare sing lanang wedok-wedok nggih iki sampean gasak lanang-lanang iku. Kowe ya ngono. Apa sing lanang mekungkung kowe dipekungkungi ndolok wae kowe iku. Angene iki atumbule tutup. Kowe nek dikipatno takon tahajud bareng-bareng wong sing nanam kungkang sing wedok dipekungkung iki amek ndolok wae ya ora dunung. Apa ora rasane tahajud? Kaya tahajud kaya mekungkung ya mekungkung lho ngono lho wong iku. Ana wayahe dhewe-dhewe. Nyuwun nang ngersane Allah. Idza sa'altumullahu fas'aluhu bi butuni akufikum. Apabila engkau meminta kepada Allah fas'aluhu, maka mintalah dengan menengadahkan kedua tanganmu. Kutadahkan kedua tanganku ke langit tinggi, mohon ampun padamu Tuhan pengasih penyayang. Hapuskanlah dosa yang ku sengaja atau yang tak ku sengaja. Terimalah pintaku dan hapuskanlah semua. Yuk bersama. Aku menjerit meratap padamu Tuhan.
Terima kasih, terima kasih. Hadirin yang berbahagia, telung jam kurang seperempat aku ngadeg roh ngersa panjenengan. Ing sejatine niatku kudu sewengi muput, nanging sikilku ora kuat, aku wis gemeter gi petinggi. Aku kelanjer renggi mergo ngene iki katok rek cari. Katok. Percaya nek katok napa mboten? Katok, Gus. Kowe ora percaya ning niki model niki katok jajalan to kowe engko ning ngapan mule jikin hulek-huleke bojomu jam 2 kowe ngadegen nduk perapatan nandolok rong jam lo ngene wae engko ambus ngene lho iku mari delok pengajian kok kumat. Kok wong-wong ado ngono. Untuk itu hadirin sekalian, mari kita bersama-sama memohon kepada Allah, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oh iya. Mari kita donga dhateng ngersanipun Allah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najati minan nari wal afi indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sekalian, dengan demikian apa yang saya sampaikan, lho iki durung mari wong iki urung tak terusno kok. Iku lagi ndungane. Napan kowe wong ya lungguhan meneh. Untuk itu hadirin, apabila ada kekurangan atau kesalahan, saya mohon maaf pada kalian semuanya. Selamat berpisah, selamat malam, sayonara. Insya Allah kita akan bertemu kembali pada suatu acara. Apa ini? Ihdinas syiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Prawu sedaya ingkang tansah kula hormati, mekaten kala wau adicara inti pingitan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang wonten TPA At-Taubah Dusun Cakrian Sabdarjo Mading. Kula aturaken sugeng kundur kula minangka pratandha adicara yunaku ing pangasami pilih agar kula matur kala wau enten pintak intune kula ajun gunging pangasami lan biasa saged